Layak. Mengko sapi kene iki ampuh. Ana abang, ana ireng, ana ijo. Lho, napa niku? Kuwi sapi apa partai? Oh, sapi kok berwarna. Sapi dol. Kuwi ana abang, ireng, Spidol. Lah iya. Kon namu, kon aku sapi dol kok dhewe-dhewe. Niku. Apa ya biasane nek nyembelih ya jam 2 bareng. Mloyahe niki urung dibleh. Urung dibleh. Wis. Cedhak. Sapine duwe, Dak. Wis ketoke cedhak. Nggih, nggih. Kok bubar wayangan Nggih. dibelehke sapi. Oh, Sapine nganggo blangkon. ora enak. Sapi Wis tuwek. tuwek. Alot. Alat. Sapi ten, Mas?